Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bejo rahayu, komunitas ingkang bahagia. Menapa malih anggenipun mujudaken komunitas menika warganipun berkualitas, boten namung kautaman pribadi-pribadinipun sae becik, ning ya duweni pengaruh sing gedhe ing tengahing tiyang kathah utawi masyarakat, mbuh merga jabatane, mbuh merga raja branane, utawi nggih gagasan, ide-ide lan semangate anggone nglampahi gesang. Menika tentu dados kebanggaan tumraping komunitas. Umpamane kemawon kados kula menika sok mbayangke jejering rama paroki sing nembe mbangun. Kula sadar bilih koneksi menika penting. Kadang kala nggih mbayangke nek duwe komunitas umat sing sugih-sugih terus saged mbiyantu anggenipun biayani pembangunan kadose nyenengke. Menika contoh sederhana kados pundi kebanggaan kenal tepung duwe relasi kalian tiang-tiang tertentu sing nggadhahi pengaruh adamel bangga. Utawi umpamane Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah tepung kalian Pak Lurah cedhak karo Pak Camat utawa Pak Bupati, menika nggih nuwuhake kebanggaan wonten ing gesang pasrawungan. Ning ya ana konsekuensine nek awake dhewe cedhak karo wong sing murah hati merga anggene mbagekake Raja Brana kanggo bangun gereja umpamane, utawi tepung cedhak karo Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati, menika awake dhewe ya kudu njaga nama baik beliau-beliau. Awake dhewe ora bisa terus sak kepenake anggone tumindak apa meneh migunakake jenenge kanggo tumindak elek, kanggo nindes, kanggo golek keuntungan pribadi. Nah menika lajeng mencoreng nama baik. Awake dhewe kudu njaga jeneng sing apik marang tiang-tiang sing awake dhewe tepungi kanthi cedhak, mbuh kuwi Pak Camat, Pak Bupati, Pak Lurah, lan menika ingkang kedah kula panjenengan upadi yen awake dhewe tepung kalian tiang-tiang tertentu. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem lan tiang-tiang sing pinanggih kalian panjenengane. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring pitedah? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 12 ayat 56 ngantos dumugi 50. Nalika Gusti Yesus pinuju mulang wong-wong, ibu dalem lan sederek-sederek dalem padha ana ing jaba
lan nyoba manggihi Gusti. Ana sing banjur ngaturi Gusti mangkene, "Menika ibu lan sederek-sederek panjenengan sami wonten ing Jawi kepengin manggihi." Nanging Gusti Yesus paring wangsulan marang sing matur mau, "Sapa ta ibuku lan sapa sedulur-sedulurku?" Lan karo nudingi para murid banjur ngandika, "Galo kae ibuku lan sedulur-sedulurku, awit sing sapa ngestokake karsaning Ramaku ing swarga ya iku sedulurku lan ibuku." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, jejering murid-murid dalem Gusti temtu rumaos mongkok bangga awit dumateng tiyang sanes Gusti Yesus paring pitedah, "Galo kae ibuku kae sedulurku." Ingkang dipun maksud Gusti Yesus inggih menika para murid dalem sing ditudingi. Rikala wonten tiyang sing ngaturi priksa Gusti Yesus bilih ibu lan sederek-sederek dalem wonten ing Jawi lan pengin manggihi. Murid-murid dalem kaanggep dados sedulur lan ibu tumraping Gusti Yesus awit ngestokake karsaning Hyang Rama. Nah menika ingkang kula maksud ing ngajeng kala wau. Para murid dadi sedulure Gusti Yesus, dadi ibune Gusti Yesus. Boten amargi hubungan darah, ning merga ngestokake kersane Hyang Rama. Tentu menika dados kebanggaan tumraping para murid sing nggadhahi relasi cedhak banget kalian Gusti Yesus, dadi sedulur, dadi ibu. Mila menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami sing pitados marang Gusti Yesus dadi murid-murid dalem ing jaman sakmenika. Apa awake dhewe ya ngrumaosi bilih Gusti Yesus sampun nganggep awake dhewe sedulur tumrap panjenengane. Sing ibu-ibu simbah-simbah ya dianggep ibu tumrap panjenengane. Merga apa? Awake dhewe tansah setya ngestokake kersane Allah Hyang Rama. Lan tentu Gusti Yesus ingkang dados sumbering gesang, sumbering sih nugraha, sumbering welas asih, sumbering maneka warni berkah. Kedahipun nggih ndadosaken kula panjenengan sing dadi sedulure, sing duwe relasi cedhak banget tepung raket kalian Gusti Yesus, ya wis sak mestine nek bangga kaya awake dhewe yen tepung cedhak karo Pak Bupati, Pak Camat, Pak Lurah. Tinimbang liya-liyane awake dhewe tepung cedhak. Yen ora pengin sombong, awake dhewe dadi wong sing gleleng, kemaki po kemayu ning sakcara positif ing tengahing gesang sesarengan. Ning wonten konsekuensi ingkang kedah kula panjenengan jagi supados ampun ngantos awake dhewe duwe relasi cedhak kalian Gusti Yesus terus mencoreng nama baik Gusti Yesus, utawa migunakake asma dalem kangge nindes utawa tumindak sing awon. Menika tentu tanggal jawab jejering murid-murid dalem sing kaanggep sedulur, kaanggep ibu tumraping Gusti Yesus. Ora mung merga jeneng, ora mung merga posisi kedudukan sing cedhak karo Gusti Yesus, ning kula yakin Gusti ngersakake kualitas para murid ngrawat njagi asma dalem saengga kathah tiyang sing sansaya tepung kalian Gusti Yesus sarta mulyakaken asma dalem Gusti. Merga awake dhewe jejering murid dalem menjaga nama baik Gusti Yesus. Nah, anggenipun menjaga nama baik Gusti Yesus kanthi ngestokake apa sing dadi kersane Allah Hyang Rama. Mila Gusti Yesus wantun lan yakin yen sapa wae ngestokake kersaning Hyang Rama dadi sederek dalem, merga mesti njaga nama baik Gusti Yesus.
Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem ing jaman menika anggenipun bangun paguyuban sing bekja rahayu sansaya wantun njagi ngrawat kualitas gesang kula panjenengan ingkang sansaya nyunaraken kamulyaning asma dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.